Piye dulur-dulur? Siap. Dalam hutan berantara, suasana menyeramkan, banyak godaan. Raksasa menunggu mangsa, serigala buas mencekam, menyeramkan. Banyak makhluk menyeramkan, di sana ada raksasa menggoda mengganggu segenap manusia. Di hutan banyak makhluk menyeramkan, di sana ada raksasa menggoda mengganggu segenap manusia. Di hutan banyak makhluk menyeramkan, di sana ada raksasa menggoda mengganggu segenap manusia. Ayo, kecah cilik ngarep kaya bodoh do di popok.
Iki kene. Aku Karibul. Ale yung pro. Aku Karibul. Aku ale kene. Butane pro. Butane pro sing labene cukup gol. Lah. Aku jaluk ireng-ireng sing semrawut kae yo. Kene. Ayo. Ya, ya, lo lo lo. Barisane tata barisane padha nyambet gawe. Tak dalose gawemu. Iki teh butuh kok ngene cilik-cilik kaya ngene klapi. Ya kurang mangan apa piye to bocah iki. Ana sing wedok barang. Ana sing wedok barang to. Ana ger. Golek-golek pangan sing ono ger. Padha. Apa mungkin rada gedhe sithik. Golek pangan. Ayo. Ayo ditata barisane ayo ger. Kose mas, kose. Ya, ya, lo, lo, lo. Pacang. Ora, ora. Mas, cangkem
Kabeh kocok kene merot. Aku panggung ora keto, Bul. Aku ora keto, aku ora keto. Ayo. Kene iki kabeh gedrange segol ta, Bul. Ayo. Ya, ya, lo lo lo. Samirono lan kuarayan Ponco Bayu Kanca Bayu adining trimo Ah!
songko ati berkata oh.
Yang terakhir yaitu tarian Butmo.
langsung. Dan apabila dari kru maupun rombongan sing mawa kami sireng Yeah.